Banjar. Itu yang cantik mana itu? Sama? Banjar. Aku pernah banjir. Banjar, Gus. Gaya. Banjar ini. Oleh. Endi? Banjar ini. Keren. Banjar. Penting warga masyarakatnya sing saya ada keluar kota. Roh apa? Iki jenenge Riok Ponorogo. Oh iya. Pernah lihat Riok Ponorogo? Mbak, pernah lihat? Pernah lihat. Kapan? Sekarang. Pas nikahannya siapa? Gentong. Dian, Gentong. Masa Gentong wireng nikah? Dian. Mas Rian. Pernah lihat Riok Ponorogo? Pernah lihat saya? Oh, di sini pernah lihat teman saya? Belum ya? Belum. Baru ini? Pas nikahnya Rian dia ke kebun binatang. Iya, waninya kemes loh ya. Lagi dongane manten. Mantene Mas Gedut di. Mas Gedut sing dadi manten di. Nek kamar. Weh, aja garap PR aku. Nek kamar jare. Mas Rene sing dadi manten. Aja ning kono iki ditanggapne Rio kok. Strum kok, ketrum. Rene gedut. Oleh ora diceluk rasa dimulai. Lek mantene ora gelem rene, Rio ke rasa dimulai. Lumayan tidak? Iki udan-udan. Ya. Sing dadi manten. Mas Gendut. Sama jenenge Pak asline? Hah? Dodo. Det ndi wonge? Oh iya. Iki Dik Galuh iki senengane sing dawa. Lha iki wong maculi aku iki sing dawa. Kabele to maksudnya. Tak kira sing dawa mike. Lah iki mantene lanang, Gus. Iki dongane manten iki nyapa to? Kowe aja macem-macem karo manten. Wah, jan aku mantene lanang cos, bolo lawas. Lah ya aja macem-macem lho. Nyapa? Dek nyelempet apa jajan? Apa? Nyelempet apa? Aduh wedi aku. Kerismu loro, Pak. Terima, wah lagi lho dadi manten tenan kowe. Jan gedhi dhuwur ya. Dulure dhewe. Heeh, dulure dhewe. Dadi manten. Jare kentus dulure dhewe ya. Iya. Kapan latihan kentus? Lah iki dadi manten. Wes, Mas sapa ki? Mas Dek sino? Lah, Taurus iki. Taurus lha kowe muni yo. Padahal apa latihan? Lah kowe mau muni dulure dhewe. Dulurke ora karo kono. Oh iya. Kabeh ke dulur. Dulur manten. Tukang macul lho ya dulur. Dulur mancing, dulur ngopi, dulur araska, maksudnya ngelak ngombe ngopi ya nek kabeh ya dulur iki. Mas iki dedet. Sawah dedet. Didi. Mas Didi yo dadi manten. Jan kowe aja kereng-kereng nggawa keris kaya ngono wis. Wah iki mau dongane manten, Gus. Acara gemis kuwi membuktikan kene iki ben anyep. Heeh. Bar reokan bar kabeh masyarakat mulih menakne manten lanang. Iya, Pak. Iya. Piye Pak rasane? Iya, enak. Oh ya enak. Jan aku ya wis iki lho. Wong semboto gedhi dhuwur. Kowe ndongakne pura. Lho ya dongakne karo Mas Dodo. Muga-muga Mas manten sapa kon yo?
Oh iya jas, ya tangi porene we, pakmu kon udan-udan. Bagi serang kuwi kok kudanan kurang we. Oke, muga-muga didongakne ya ya. Muga-muga manten kekale, muga-muga dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga cepat diberi momongan. Amin. Muga-muga diparingi ayam tentrem. Amin. Langgeng sampai kakek-kakek ninen-ninen. Amin ya rabbal alamin. Ya, Mas saya mau tanya, dulure kok ngendi ae sing rawuh? Cilacap enak. Terus Kalimantan enak. Waduh, aku lek arek Kalimantan lho wau. Dulurmu Kalimantan iki teko. Sing ning perjalanan. Oh, sing perjalanan, tapi sing sitok wis teko kene enek. Kuwedi wireng. Gatong. Kowe aja ngono. Jan. Aku iki ngrasakne gatong lunga ning Kalimantan tak kira mulih putih. Oh, angus kedok. Kalimantan ya enek. Iki manten wedok, Mbak sinten? Dita. Lah, iki Dita enek kepanjangane. Apa Gus ditakoni? Oh, ditakoni. Mergo iki Dita ya enek kepanjange. Ditaleni. Nggih, mantene wedok nggih matur suwun. Asli mana, Mbak? Gombang, Mas. Wah, temen kowe golek bojo kon Jombang. Oh, Gombang iki berarti nang ilang ngono, Bang. Oh, nggih. Nah, ini kene iki enek lurah lho. Lurah paling gedhe sak Ponorogo. Lurah Gajah lho. Gede. Mulih mendem ora? Ojo, iki turu wis. Ojo nggih, mugi-mugi Mbak sinten? Dita lan Mas Dendi iki bolo kulawas, muga-muga besok awet. Wis pokoke hubungane awet sampai kakek nenek, dulur-dulur Tasikmalaya enek, Banjarnegara, Kalimantan enek. Yang belum pernah lihat Riok maju ke depan. Mbak, Mas, yang belum nyangoni. Alah, kowe iki kok iso pureh ngono kuwi lho. Wong ora Jawa nyangoni bahasa Indonesia. Yang belum nyangoni harap panjenengan nyangoni anak dhewe. Wis, Gus. Ya, Penting piye? ya sing penting kowe mandungan. Wis satu Mas. Satu. Aja repot-repot Mas. Satu. Aja repot. Yo, oke wes. Yo, satu. Oke, caci lagi Jirolo oke. Mas Gatong. Oke, Mas Sopo Gatong. Mas Gendut. Yo. Alon ae wong udan. Dadak ya. Main lho. Dadak main di depan. Yo, cepat-cepat ayo. Berikan tepuk tangan kepada Ganongan Rasa Jenar Fanta. Hei, haha, hei, asal, on, iya, oke, ya, kecil-kecil tak berawet, sat, saya renang, oke. Sat, teranggilan. Oke. Wes jan. Satu no, aku satu no. Aja kalah lho ya. Ora kalah aku lak Yasta apa ya? Yasta biru, cilik, gedhi awake dhewe, rupane Ya goboh. ijo. Oke, terima kasih. Ini gedhi ya ora? Gedhi ya? Oke. Satu sen. Oke, aku, kowe, aku. kari dhewe terenggiling gatong. Cang siapno kowe. Cang siapa? Kowe iki aja kaya ngono tok. Lek reokan iki mbok sing patut. Skincarean. Kuwet ing dedet. Ya Ya sik. Kowe aja tok loloke. Trayo pawakane ngono kuwi. Kanca lawas arep. Nek kuwi mbok tok skincare kaya ngopo ya padane ngono kuwi. Apa kaya? Jenisnya Bu. Aja tiap mane. Oh, guys, jenis. Cemani jare. Iki kancamu ngomong cemani dong. Iya. Yo.
Wis Mas, wis. Terus. Apa Gus? Apa Gus? Hah? Tidak dengar? Apa nih? Kasihan deh lo. Oh, kasihan deh. Kasihan deh. Piro, Dus? Basa Jawa ro. Basa Indonesia ro. Kasihan deh lo. Pasukan buri ya. Ayo golek endi. Saya sitok lo, Mas. Saya sitok. Saya sitok. Saya tak tekan ae. Saya sitok. Entek jare, Gus. Rumah saku ki aku gede kok ndak ketok. Enggak terus, Gus. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora. Saya siap. Tenang. Karek rong. Karek rong puluh ewu. Ora apa-apa. Iya. Ngewe Mas. Ibu, Mbak, Banjar Negoro. Banjur Petromak. Banjar Patroman. Banjar Petromak nyuruh. Anu barangannya jukir balik enggak? Ya itu ya. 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 Oke. Rene. Oh, wis lah metu kalau rono. Iya. Lha wonge pindah rono. Kuwi rono. Lah nyapa? Dadi wong inallah. Ha ma'asobirin. Wong sabar ki mesti oleh double. Nyapa? Sedur. Weh, karo weh. Kandang. Loh. Ini kata siapa kayak? Iki katoke sapa iki? Kandang. Iki kandang apa, Mas? Pedus. Gini iki lho, Yos. Nei mah iki lho, Yos. Kayak toprak Kedok iso. Gumung terang ya, merak ya. Ji. Trek-trek nih. Sepulane bolong. Sopo nak suwak ngidoli lho. Ya. Anu kok nek
Suwe tak dondo maneh. Kata sinten, Pak? Kata jenengan to, Pak? Pak Kardi, Mang. Kata ndak. Bojone Pak. Niki mau bojone ya ndelok. Bojone ya. Omahe kidul ku lho. Omahe kono lho. Omahe kidul kuwi. Kok gathoke nang kono. Anu nyun sewu benjing lek enten pentas ngeten iki. Jenengan mboten sah mepe kathok. Mboten maksudnya daster pisan kepepenan. Terima kasih dari saudara Banjar Petromak. Banjar Negara, terima kasih. Banjar Negara. Sudah. Iya Petromak kan Petromak. Wangel aku. Ya, terima kasih. Terima kasih ya. Petronas. Kadon kabel ra teko no. Terima kasih Bu. Wireless. Mbak, terima kasih sudah menyangoni teman saya. Saya belum. Bahasamu Indonesia yang jelas dan paham. Anu apa ya? Menyangoni Memberikan hadiah kepada teman saya. ya apa? Hadiah ke anu bungkusan. Lah oke bungkusan apa duit? Duit. Lah iya. Bangsaku. Terima kasih sudah memberi hadiah kepada teman saya. Santunan anak yatim. Ya, terima kasih Bu ya. Ya, terima kasih Bu. Dan sebelahnya terima kasih. Terima kasih nggih. Ya ora.
Udah, aman. Terima kasih. Nah, ini pasangan terasi. Iya. Kadem-adem. Mantan lanang, mantan wedok, podo. Patut putih. Pirang. Gue. Ready. Kayamu. Apa kowe dute kono? Paramu lho rono. Karena paraku bare mengerono lho ya. Oh ya wis kono. Jajar. Anak Ica. Gandeng lah, Yos. Patut. Serat, trono se. Ini pasangan apa terpeyek? Lawat ubeng-ubenge lho. Iki bare ini iki ragu hati ngono lho. Kayamu. Anake dijak anake. Sanggrep dus. Sanggrep dus. Oh, romantis yang blak. Randuwe. Kowe gak golek. Golek ya. Ah.
Iya. Bocah cilik. Mm-mm. Golekane gede. Makasih. Yuk kita tutup dan bantunya kita gajak murah. Wah, tuh, waras ya.